iki apa ora gayeng. Gayeng pripun? Lho iki omonganmu kok isih Petruk. Lho, napa kok wis malih to? Ngilu sik. Weh. Waduh. Ndara Werkudara. Ngopo kok kaya ban gembos? Werkudara ini arep omong mesti. Wah, kurang gede. Pripun? Kurang gede. Kurang gede pripun? Suarane bapak iki gede. Coba. Gedhekke sithik. Engko nang jeblok. Ora. Kok rajeg? Anu pentile bosok. Coba tak cobane ya, Pak. Wah. Onto sinduk. Wah, tutuk modar kowe. Anak kula anak onto sinduk. Ya. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak. Tak gegem. Bahasaku tampanon. Bahasa apa? Bahasa daerah. Apik. Pak Di, jagat kok padha jagat pangestu karo. Nggih, Antasena nggih. Wah, Pak Di Mandura aku ngaturke bekti katur. Yo, tak tampa maksudne Pak Demu tampang ngono. Lah gegem dadake jimat. Adikku Di, adikku. Werkudara. Le ngerem ki wis. Kula bali kok das ora. Bola Dewi. Nggih. Bola Dewi. Kurang guyu gong gak konangan. Iya. Bola Dewi keken guyu. Yayu padha Raharja. Beda. Lho. Aku karo Raharja beda. Aku Werkudara Raharja bakul bakso. Kowe ora kena sembrono lho, nek sembrono konangan. Iku nek anak-anak tekan kene, Kakang Raja Antarja tekan kene, ledo ngandani sing apik-apik. Nggih. Siap lho, Gong. Oke. Ziu. Aja lali. Aku gampang lali lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pak D, Baladewa rada mundur. Semantel. Jenananggan. Lho, Werkudara ngapa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarja tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong ki abdimu. Aku arep tak cekel ki sing ngakon sapa? Ngono nek kono muni, "Kowe ora ngawuh iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok ketoke kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kondur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon.